Sumpah SMP. Sik nek kowe SMP, Heeh. aku duwe kata-kata. Lho, kata-katamu apa? Kata-kata sing mucar-macir Terus disusun menjadi kalimat yang baik. maksudnya pirang kata? Patang kata. Patang kata disusun dadi sak Kalimat dadi sing apik. kalimat siji. Rungokno ya. Ya SMP Suket, lah kuwi apa nih? rungokno. Ya Suket, suket wedhus, tletong, lah suket wedhus kan tletongi mangan. waduh Ya, suket wedhus, tletong, mangan. susun Susun kalimat. SMP kudu iso, SD iso kok. Iya ya, Suket, wedhus, tletong, mangan. wedhus mangan suket terus tletong. Ora nek teruse. Katane terus gak enek. Enak ya. Tletong orang tletong, tletong. Tletong suket mangan wedhus. Gak masuk akal. Iya yang suket tok. Suket, Tletong. wedhus, tletong, mangan. Susun. Wedhus suket mangan. Gak iso aku. Gak iso to? Gak iso. Ngono kok SMP. Ya sampean iso. Iso. Suket apa mau? Wedhus, tletong, Tletong mangan dadekno kalimat. dadi kalimat sing masuk akal. Iya. Wedhus mangan suket. Lah tletonge. Tletong mbok takokno arep mbok emplok piye? Lah panganan akeh kok takok tletong lho. Su ki mang papat empat kata dadi Ya. kalimat. Ya. Papat lho ya. Ya. Suket wedhus tletong mangan papat. Ya. Jajal dadekno kalimat. Wedhus mangan suket, Kurang siji lah tletonge. tletong mbok takokno nggo apa? Arep takjak batu arahku awakmu. Ngono kok SMP. Wong kuwi jek siji mbok kon mangan wong. Lah terus tletong mbok takokno ya saru. Saiki dadekno aku tak bedheki iso ora? Iso aku malah Wah, guru SMP kok. tenane. Upama saiki ya. Ya. Hirna. Hirna, Bayi terus nglairno, lewat. Gak bisa ta? Hirna, bayi liwat lairno. disusun Sak kalimat. Hirna liwat nglairno bayi. Liwat nglairno. Masa liwat karo lairno. Jek siji kurang berarti ya. Bayi liwat, Bayi kok liwat ini liwat piye? Arep ya. Hirna Ora godak, kowe ora godak. ora kena. Kena. Hirna liwat bayi nglairno. Kuwi didadekno siji. Gak iso nyerah. Iso. Lah nek kowe Iso kene sing bedheki kak. jajal piye tadi apa? Hirna nglairno bayi. Lah liwatin ndi? Lho, kowe wis tuwek nek takok bireng ki nyap. Saru iki kok iso. Saru piye to? Liwat Hirna bayi nglairno. Ya papat mau. Terus dadi piye? Hirna nglairno bayi. Lah liwatin ndi? Ya delok dhewe kono. Bayi lahir mbok takono liwat. Ya Allah malek aku kowe. Lah timbang tretong mbok kon mangan-mangan. Wong bayi lahir takono liwate. Tretong wedhus lho. Lah kuwi bayi liwat mang lho, gani wong. Tuwek kok takok liwate bayi. Ngerti tretong wedhus? Ngerti tretong wedhus? Ya roh cilik-cilik meringkil. Ngerti wedhus e? Nek wedhus ngerti. Wedhus kuwi wedhus wedok pipine nanti. Wedhus wedok pipine yo ning ngarep iki nek bintu piye? Salah. Lho, ning kene. Berarti kurang cermat. Kok kurang cermat? Wedhus wedok pipine nanti. Lho, ning kene lho. Kurang cermat. Lah sing bener Wedhus wedok pipine nang bokong. Lho, kok ning bokong? Delok takokno blantik nek wedhus lanang seneng wedhus wedok sing diambung ndi? Bokonge. Berarti pipine bokong. Kira lho kira nek pas birahi. Lah berarti kan nang bokong. Nah, tapi nek kan gak birahi kan tetep ning kene. Oke padha karo kowe. Apa bedakan kok pipine nek di wedhus? Kowe ngerti anak wedhus jenenge apa? Anak wedhus jenenge cempe. Anak cempe? Wis mentok lho Mas. Oh, ora iso. Anake bintu. Ora iso. Anak wedhus cempe. Anak cempe? Anak gak ro. Ora iso. Anak cempe apa? Putune wedhus. Putune wedhus. Putune wedhus. Oh iya. Anu mboke cempe apa? Wedhus. Lah mboke wedhus. Gak enek. Anak ngono. Ora enek. Anak lah mbae cempe mang. Wong kok mbok akali. Nggih Mbak Parmi. Leres Mbak Parmi nggih. Nggih. Kali Mas sinten? Mas Arwi. Mas Arwi. Pripun pun cocok saestu lho nggih. Tenan lho nggih pokoke tak cut lho. Nggih. Wah.
Cucuk lampah ngecut nganten. Lho, lah nek tanggung jawab nganten ki sapa? Cucuk lampah su. Kok iso ngeyel? Ya Mas Arwi. Kita susu neng hewane dik mendung terus. Nganten anyar awan gak patek panas hawane sumuk-sumuk piye. Arep metu ya udan. Akhire udan ning jero. Guyu ngantene. Guyu no. Nganten kudune guyu. Paling ngantel bayangno marik-marik. Wah, trek njaba udan jero nek udan iki terus piye? Buatan maksudnya terus damel kopi Mbak Sarwi. Ya. Kok Mbak Sarwi? Mbak Parmi. Mbak Parmi. Mbak Parmi. Wah, semane jan. Kita mirip ya lah. Mirip ki berarti jodoh. Ditimbali Pak Woto. Ya, ora sah suwe-suwe. Ora sah suwe-suwe. Maksudnya Mas Sarwi remenane sing suwe napa sing sedelok mah? nek acara iki nek ora suwe-suwe salah udan neh. Nah niki nek Mbak Parmi niki, Mbak. Senengane niku sing suwe napa sing sedelok? Ditutupi, apa batene ya ora suwi. Maksudnya acara iki lho. Iya. Ditimbali mulai sing gedhe sik. Dhisik saiki ya. Maju Beb. Wah. Iki. Timbang sampean gandul ning kono kok kaya numpak kol. Kowe iki ya gayamu terok sinetron. Piye? Anu yan ndelok pacarke Beb. Aku kan mondi. Ya Allah. Wah, kamu tidak tahu. Mondi Raya. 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 Kowe iki ora pantes mondi. Mondi, Raya, terus Reva, iki Boy. Mang Diman. Yang bener baik. Iki nganggo permen apa? Mangan apa kok suwiman kene? Patahe terpal Bu pangan. Kok kamu gua sih? Jere terus lho. Piye? Pak Guru Amir. Ki Amir Khan. Sini. Iki nuwun pangapunten nika kok ndek mau ning jero gak iso basa Jawa. Iso. Mau liwat aku jare, "Mas, tolong kamu agak ke Merana ya." Kesana toh. Lah sing ngomong kene kowe kok ngeyel. Nanti kalau saya kejungkel ya namanya siapa? Shirley. Oh, Dek Shirley. Sini dong, jangan rono-rono ya. Dekat sama AA ini nang TV kae. dari ning kene. Nang Kalongan AA ini. Lha apa? Sakmene gedene terus adae sak piro? Charlie. Ini Shirley dari mana? Dari sini. Oh, rumahnya ini ya? Adiknya mantan ya? Lili, sini dong. Jangan omahe kene. omahe kene. Nek omahe kene kok kudanan. Kok kudanan? Niku dibongkar sewan gitu. Kono lho. Iya. Kono kuwi. Yo ning kene mek apa ya? Mbak Shirley sama siapa nanti? Enggak tahu. Ini di Jakarta sana ya. Sekolahnya di sana ya. Udah pindah ke sini di Kalongan. Nanti belajar bahasa Jawa ya. Biar kita bisa golek kinjeng bareng ya. Wow. Golek kinjeng ki ora gampang. Jakarta gak iso. Kowe ki kok ngeyel. Kowe jajal bahasane Indonesia ya. Iya. Aku ning sawah nguncup kinjeng. Saya di sawah. Arep nguncupe piye? Gak ngerti bahasane nguncup. Lah iya mulane sing iso nguncup kinjeng ki mok wong Jawa tok ngono lho. Jeng Charlie. Charlie. Jenenge iki sapa to? Charlie. Lah iya arep tak ceruk Li arep share kok. Li share. Enggak apa-apa. Kelas berapa, Dek? Kelas 2 SMP. Kok SMA. Wah, kupingmu kebrebak ngono. Semono gede iki SMP. SMP ini kan dari kota makanya longgor. Wah. Gede dhuwur. Kan minumnya susu enggak kayak lu. Lu kan minumnya tajin. Wah, alah ya. Tajin dikasih garam, Mbah. Kamu sih Kuwi anggere nang ngarepe Domas rumah saku kakean pola. Nah ini kan bebekku. Tuh anak dirubung semut lho. Sik to anakku iku gula kok dirubung semut. Wong karuan Domas sama kene mbayani polane. Gini dong, sama siapa nanti? 1, 2, 3, 4 yang cowok.
Nah, ya, pilih salah satu. Kalau nggak cocok, pilih yang sana. Tukang orjen, tukang foto, tukang kendang. Iya, terserah lu. Apa mau sama bakul es? Sama siapa? 1, 2, 3, 4, bebas, bebas. Untuk teman joget, Iya. Disiriki. Untuk teman joget, ya. Teman joget. Loh, sing ngakon joget sapa? Wah, kamu jangan nurut situ ya, sama ayang. Sama siapa? Gak tahu, saya pekkan ya. Saya ambilkan ya. Sing ngomong aku cerewet ya wong iki. Tak benerno. Bener kok. Apa saya ambilkan ya? 1 ya. Seleranya yang tinggi ya. Enggak juga yang pendek. Terus yang sedang-sedang saja. Sedang-sedang saja. Markum maju. Markum sing manggo. Iki lho. Ayo maju sampean. Sampean maju. Lho gayamu emah walah. Karo Sherly ngene gayamu. Mau apa gelem? Mbah. Oh, alah Gayane mbah. Paling Sherly kuwi malah sing nampik kok ya to. Madepe rono lho. Ndelok sipite kaya Haikal iki. Haikal. Bate. Batahe Haikal kuning lho kowe kok kaya ngene. Aja kuwatir. Dari kene apa Blimbing? Dari tadi. Dari tadi di sini ya. Kok nggak pulang-pulang sih kamu? Oh, kok kene ya? Heeh. Lagunya minta apa? Kelowas. Bocah iki polahe tek ra kaprah. Wong roh Sherly kok semangatmu. Kadarano cek SMP iki. SMP kelas loro. Kelas piro? Setunggal SMK. Siji SMK. Cocok jane, tapi kene cilik mari. Li kene lho li. Ora Gak apa-apa. apa-apa. Sama Mas siapa tadi? Mas, gue jeneng apa? Alex. Kalongan. Ora apa-apa. Kalongan. Lagunmu ya enek no kok. Siapa? Angel. Oh. Angel gak tanggomu to? Iya. Yo, ngori anak Angel. Dan gurine. Gurine sapa? Gurine kuwi enek. Angel bacotnya sapa? Angel Madira. Kan blasteran to Mas. Iya. Sing pake kok Jawa. Iya. Mboke Gibas. Kuwi wedhus semua. Sini ya. Gantian siapa Mang? Menika gantosan Mbak. Sing abang lho sapa? Oh alah, Exopin Regal. Oh iya. Jenenge mula maleh kok bocah iki. Karek mindring wage nyang pora. Modele diceluk. Lan aku takok sapa engko tak Diceluk malih. Exopin mah, kadang njaluk Eka. Eka. Engko diceluk Eka njaluk Exopin. Megeli wong kok. Aku mau bojone ngono kewoan karo. Iya. Iki ngerti kalahe ya? Kalahe karo sapa? Sapa? Mur kalau musri tok kalahe. Sri, aku nanyeluk terus piye? Yang merah silahkan. Aduh. Ya Allah nek guyu. Kenapa? Awas lo. Kenapa? Mau aku purek. Ora apa-apa kok gatekno Aku sing. purek lo Mas. Ora nyono Eka sak ngono gedene ya. Purek lo Mas. Delok mulai. Lagune ka menika nyuwun kelas. Nggih. Klaus. Loas. Yo sing jaluk kene kok. Keluas. Oke, yuk bersama Mega suara. ada keluas. Ya. Oh. Amit-amit. Wani pora. Sini Sir, sini Sir. Mas kan wani pora. Mah untune tayangan. Bi aja ngono bi, aku wedi untum lho bi. Ki ngono ra tayengen. Lha ki apa? Untune ya cara mono ya kaya omah iki nek cendelone lah. Ventilasi. Ya. Cah iki lho, aku malah gila tau kata. Sik ta. Bi arep joget penyanyi bi. Joget ae. Joget ae. Oh, wandel lho saiki. Lho kendel wi. Lagune apa Bi? Bi lagune Mbah. aku kok anu penasaran mbek cah iki. Madhepe rono bi. Madhep rono anu kendang tok, kendang tok. Jajal jogete kaya apa? Tuh, ya. Yo. Jan. Abi.
Jan apik tenan. Oh, jenenge Abi ya mbok ganti Jan iki lho. Jenengmu Abi ya. Diganti Jan mbek Woto. Cucuke kalau cucuke saiki kan elek. Masa? Ya. Ada berana. Jajal aku pengen roh Bi. Ayo Bi. Asai. Nek rene gek sang rene, nek rono gek sang rono. Nek rene gek sang rene, nek rono gek sang rono. Ora to. Kurang mantep. Kowe iki rusuhan to. Korusan. Wong Abi juga di ketimbung tuk-tuk pena malah mbok gambeli kethek. Ayo jajal Bi, jajal Bi, jajal. Iya. Sekiwo, setengan, sekiwo, setengan. Sing banter. Sekiwo, setengan, sekiwo, setengan, sekiwo, setengan, sekiwo, setengan. Oh, Mikir. Kiko sing ngopahe akeh dhewe. Ngantek ciblak. Apa to, Duh? Mbah sak pringkil lho. Aja banter-banter cebok telinting. 1, 2, 3, 4 kurang 1. Ya, siji kas. Sing, semuanya. Ya Allah, Sherly, kabeh diusungi kene Bi, tak jebokne kanca Bi. Ya. Oke, monggo. Lho, sapa? Wong abang kok padane ijo. Sing rombongane iki ijo. Iki anu agak mundur dulu, mundur. Mundur. Mundur soalnya iki sing duwe gawe ya ta. Sekaligus reuni. Reuni, re iki kere uni ngomong-ngomong. Oh, kleru. Lho, Dari kata yang betul, re iki kembali uni bergabung. kuwi kleru. Reuni. Dari re kere uni iki omong kok. Kanca-kanca SMP. SMP. Ya. Saiki ya SMP. Tuh, kok SMP lho? Sampun manak pisan mau pindho. Wis pindho. Nek kan SMP. Ya. Oh iya. Iki lagune tau disuwurke to? Sik to, iki Sik ora to, ganggu. sik to. Oh iya ya. Ben ngerti iki kancane Mbak Yun sing ndi ngono lho. Ya. Lah kok cek nom-nom ya? Ayo. Sampai tahun piro, Pak? Iki lulusan Tahun? 90. Hah? 90. Lho aku kok lagi lahir, Pak. Piye? Lagi cenger. Tak fotone. Wah, ora gablek HP. Sepotokna aku gak iso mondol ya. Tutuk lapah kondang HP. Ngono kok ora duwe. Ngenyek 5 jane. HP digedhekno kabeh kok. Dikeprok bojoku. Marai apa, Mas? Mari mbok bebe ya. Bosok itu. Sudah. Mas Kento. Ora aja ngeses-ngeses ngono to, Kak. Lah aku ngomongane kan ngono, kan rodok piye ngono saiki. Oh, biasa Mas Kento ngono kan. Mas Kento. Aku kan merinding. Iya tau, lagune ya. Sudah? Sudah. Lagunya apa, Mas? Sing lanang aja lho. Lho sing wedok ngene-ngene sing lanang ndang lho, peh koncone ya ta. Mereka mboten pareng. Mboten Ya, pareng. lagune apa iki? Sapa? Edan turun. Dan turun yang nyanyi iki arep nyanyi. Oh, mboten. Lho ki kok akeh men jalukan. Ya, edan turun sik ya. Oh iya. Oke. Goyang semuanya Berarti nek sing gelem. apik ya. Goyang semua ya. Nek ra gelem goyang tambung sitok-sitok. Yuk, bareng-bareng Mega Suara. Asik. Iya, maju asik. kabeh sak geruntukan ku terus. Kabeh. Karek papat ae kok. Ya Allah. Hah? Iya. Saiki kok ngangel men to. Madhepe rono lho. Kowe iki andukan kok, joget. Andukan. Mendem ya bocah iki. Mendem sandal meli wong iki. Langit hangkati saksi. Bumi melu nyekseni. Putilan suci tulus lan ikhlas. Welasnya kriko. Biaran hang panen maning. Agawe aturiko. Manggih mangu-mangu. Si dalam dalikas. Nompo welas isu.
bisa duweni ate wong lenglong kaya wong enyang lorun serange ati isun serange welas isun nang nyariko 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 ngalayong piso isun sesa piso duweni ate wong lenglong kaya wong enyang lorun serange ati isun serange welas Bakang. isun nyariko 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 Atur nuwun. sami mamon sami sami Sik iki juk jaluk neh kok. Sik nyuwun malih Mas Kento. Nggih, niki nyuk. Piye? Oleh-oleh terus Oleh. Terus apa neh? ngelali. Apa neh? Sing iki. Hah? Kelangan kok kilingin. Kelangane kilingin. Sing Ben ketok nek joget, Ya. sing cilik nggo nang ngarep, ya. sing gedhe nguri. Sing cilik ngarep, sing gedhe guritan ya. Oh, gak maksudnya gurine sing cilik ngono. Oh iya, kene. Hmm. Kono. Ya, rodok rene. Agak sini. Ada rene, nene. Iki wis arep joget tenanan to. Oh iya, iki Sandale wis dilepas. iki wedi nek keblowok ya kan. Nah, Gantosan kalau wong Mbak Eka, gantosan wonten Mbak. Pak Herna Ivanka. Oh iya, bintang tamu. Kok bintang tamu ya penyanyi. Lah iya iki kok donya ndi ngono kok. Ya.
Goyang yuk. Sun karepno iso Wong limo kok wong liya. Kakake bi. Ora muni. Bokonge kok dal-dul. Wah. Aku arep serujukan. Sampun nggih. Sampun. Monggo sandale dipunake malih mlebet. Sampun. Nah, Nggih matur Mas. nuwun. Langsung mlebet. Nggih. sandale dipunake malih mlebet. Heeh. Ki engko penerima tamu lho Mas gantosan. Wah kira cara ndi kuwi? Anu kono, tapi kene engko iya Nggih, bareng. nggih. Bapak Ibu para rawuh puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Pahargyan inggih lumampah sampun kalampahan sedheripun kanthi kalis rupido tebih sapi kala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, orang-orang yang penyayang pasti akan dikasihi oleh Allah yang Maha Penyayang. Maka sayangilah yang di bumi, Allah pasti akan sayang kepada kalian. Demikian hadis yang diriwayatkan Turmudi. Kaulo nyuwun pangapunten awit kathah kirangan kaulo pramila kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti Suradiraja ningrat lebur Temastuti. Mugi-mugi saged panggihan malih wonten wekdal sanesipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.